nggih. Daftar. Oh nggih. Di Lumajang, Jangger. Boten nggih. Nggih. Nggih, saya ini ya. Nomor 10 Mas nggih. 10. Niku. Oke. Nomor 10. Songo. Wis. Koncer nggih ya. Atas bos, Tokutut, Kon di Bos. Kamalaya, Jenenge sapa Bos? Bolot, Bolot. Oke, nomor 11. Ngapun ya Mas. langsung pancen dulu. Nomor suara saja. Hop. Ah, baca. Prodonge bukaan sing lak kaos kabeh sing ono sakmono kae. Oh, ora manut ayo. Lali ya, Manuk apa iku? Perkutut, Di manuke iku. Apa iku? munian iki nang omahe. Di si manuke iku. Yo, apa sih? Apa iku? Perkutut, Ngene arep perkutut. muni Mundil ngono. Waduh, Panitia. Apa iki? Apa iki? Sampeyan iki opo sing ngontrol manuk ngene lho, Dik. Kate digantang ngono iki lho. iki. Oh, manuk tak kecoak iki. Wes, Kecoak iki. ora kon. Muni ae. Dipakakno kucing iki lho manuk. Oh, ada bos. Oleh Bos. Wis, mulai. Ayo. Mari seru. Ayo Dik. Bos daftarnya. Iki gantang manuk lho, gantang kecoak. Oh, ora. Boleh iki. Pakakno iki. Mulai wis, tak korat iki wis. Pakakno ngono. Pangan. Mangan ngono, pangan. Eh,